Perang Badar niku Nabi diikuti 313 sahabat. Nggih pinten? 313 sahabat. Sing tiyang kafir niku 1000. Berarti kinten-kinten nggih 1:3, karena kalau anggap aja 300 kan, kalau 1000 kan 3 kali lipatane tiyang nopo? Kafir. Terus sahabat muhajirin namung sekitar 60. Namung pinten? 60. Selain itu sahabat Ansor. Dari sahabat Ansor sekitar 240 sekian, pinten? 240 ya, karena muhajirin hanya pinten? 60. Ini rungokno ya. Mulane iman niku ora mung iktikaf ning masjid ning mboten ya. Sampeyan iktikaf terus ngontak ngantuk malah ora jelas. Tapi ya lumayan gelem moro-moro. Gelem moro napa? Masjid. Kula tak cerita ya, terus kula wingi pas khole bapak nggih maca perang Badar, terus kula sakniki nggih maca tentang perang Badar lewat hadis sahih. Di kitab sing terkenal teng ngene sirah niku kalih. Ngene niku sirahnya Ibnu Ishaq. Di ora ana kitab sirah kecuali nginduk teng Ibnu Ishaq. Kula gadah kitab jenis Sirah Ibnu Ishaq. Kemudian ada kitab-kitab kecil kados Khulasah Nurul Yakin sing diajarkan di madrasah-madrasah itu ada jilid 1, jilid 2. Niku dikarang kalian tiang namanya Umar bin Jabbar, ini Umar bin Jabbar Al-Khayyat. Niku tiang Kebumen, tapi mboten ngapak-ngapak, mboten Kebumen ngapak-ngapak. Niku tiang alim, menteri riyen, menteri pendidikan Arab Saudi. Menteri Pendidikan Arab Saudi, tiang alim alama nggih koncone buyut-buyute guru kula utawi buyut-buyut kula. Mekah niku menang pemerintahane Wahabi, terus wong-wong sing rondok-rondok Sunni tenanan niku keusir. Termasuk Umar bin sinten? Jabbar. Akhirnya melarikan diri teng Indonesia. Niku uripe teng Kebumen. Jadi Kebumen itu nanti digeni tiang alim sinten Umar. Nah, termasuk barengan niku Pak Budi, bapake Mbah Abdul Qadir Putih Kudus. Nah, niku bapake riyen nderek melayu pas teng Putih bareng sinten Umar bin Jabbar. Abdul Qadir Kudus itu termasuk pondok Quran sing sakniki ada putra Gus Abdul, Gus Basit, ana Gus Abdul. Riyen nate napa dadi garwane bunyai kula. Terus Furqah, terus garwane angsal Mbah Mun, Abdul Qadir urip malih teng Kudus. Terus Indonesia niku mulai riyen barokah, wong alim-alim sing keplayu niki moro Indonesia. Terus aku lho sing ora roh niku apa dipakani klanthing apa piye ning Kebumen niku mestine ya ora doyan. Nah, niku dan sampean ngerti nggih, terus nak ngenang Ramadan niku ngenang perang Badar nggih, terus ora ana barokah perang koyo perang Badar, mergo didamel penanggalan Quran. Mulane ngger tawassul niku napa? Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah napa bi ahlil badri ya Allah. Terus tawassul niku paling mandi kalian ashab badri. Sampai kula niku nyetak gadah catatan piyambak diwanu ahlil badr, orang-orang yang ikut perang Badar. Kula duwe catatan sak jeneng-jenenge. Termasuk sa'alime Imam Bukhari niku ada satu bab yang di situ beliau menyebut nama-nama orang yang terlibat perang nopo Badar. Nanti sekilas saya bacakan, saking beliau tabarruk dengan orang-orang yang nopo terlibat atau yang ikut dalam perang nopo Badar. Kalau terang ya. Terus mungkin kembali ke ulumul Quran ini, awas nak salah. Ulumul Quran yang dikatakan Quran itu kalamullah al-qadim. Nggih niki sing bedakno kita mbek Mu'tazilah. Kalame Allah Taala niku qadim. Qadim iku maknane ora ana awale, berarti sekunane kuno. Nah, kalame Allah cara ahli sunnah wal jamaah niku madlule ilmu. Awas mesti nak keliru, kuarit ya. Kalame Allah iku madlule ilmu. Ilmu maknane roh, roh iku pirsa. Jadi misalnya aku muni ngene. Zaidun qaimun. Rumakno Zaidun qaimun. Bahwa Zaid itu berdiri. Ketika Zaid nyata-nyata berdiri, itu namanya urusannya Zaid. Artinya urusannya Zaid itu ya Zaid memang berdiri. Nah, itu urusannya Zaid. Fakta Zaid berdiri itu urusannya Zaid. Tapi Tapi ketika saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti paling mesti adalah saya tahu kalau Zaid itu berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu madlulnya sama. Sampai mengatakan Zaidun qaimun karena tahu kalau Zaidun qaimun. Sehingga cara maknani ahli sunnah kalamullah ya ilmu Allah. Kalamullah ilmu Allah. Karena kalamnya Allah bila harfin wala sautin, karena kalamnya Allah tidak usah huruf, tidak usah suara. Lalu kenapa itu dikatakan kalam? Karena madlulnya ilmu pasti kalam. Madlulnya ilmu itu pasti kalam. Yaitu tadi, kalau saya tahu Zaid itu berdiri, mbok saya ngomong nggak ngomong, pasti lisanul hal saya itu mengatakan Zaid itu berdiri. Menjadi ini jelimet. Matur Mu'tazilah ora, Quran itu hadis anyar deh. Jadi Allah itu ngereaksi Nabi ning gone Mekah utawa zaman Nabi Musa itu terbarukan. Alasannya Mu'tazilah ya rada masuk akal lagi geblek. Gebleknya ngene dari Mu'tazilah, Quran itu bakas Abu Lahab itu anyar. Perang Uhud anyar. Berarti Allah memberi komen ini yang ngenteni ana perang Uhud lagi Allah komen. Paham ya? Mergo sing dikomeni barang anyar berarti kalame yo anyar. Cara pikirane sinten? Nah, Mu'tazilah itu didukung Khalifah Makmun terus jadi gerakan massal. Sing ngarani Quran hadis di penjara termasuk Ahmad bin Hanbal macam-macam. Ini ngono sik musuh awas kena ora. Biasane wong khusuk jak pahaman ngono ora gelem. Kepingine ku nak maca sahur, maca ngene swarga. Bar asar maca ngene nganti surup swarga. Mulane tak lawan tenan ben ra ngono terus. Sesuk Quran ora kanggo. Quran dira Badar ya ora kanggo, Uhud ya ora kanggo, sing kanggo wiridan bar asar sampai maghrib swarga. Ya entuk barang mos engko ora teko swarga tok. Enteni ae maghribe. Nah, awas kena niat ngono. Ya tapi kudu ono kiai sing model ngono, ya ono sing nglawan kados kula, dadi ben macem-macem dunya. Ya, tapi nek sampean takok sing mirip Quran kula, Quran bakas perang Uhud, perang napa? Badar macem-macem. Lah nek Quran ngono tok berarti setengah lempir. Ilinge Allah asar sampai isya swarga. Wes sedekah wal azim. Ora usah 30 apa? Juz. Ana-ana. Wes ngono ya. Saiki sesuk dina apa, Mas? Coba, sesuk dina. Senin ya, yakin. Nah niki awas nek. Sing gawe dina Senin misalnya aku, sing nerbitno srengenge ya aku. Dan saya tahu betul nggak akan ada yang bisa menghalangi kekuasaan saya. Terus aku saiki ngomong, mau sesuk Senin itu jam 5.45 srengenge terbit kowetan. Engko jam 5.30 surup ning kulon. Sekarang omongan saya dengan kejadian itu harus bareng apa boleh sebelumnya? Kalau saya adalah pengatur semuanya, boleh sebelumnya. Karena Allah itu yang mengatur nanti Abu Lahab kafir, juga yang mengatur bahwa Rasulullah itu lahir di Mekah, Madinah, kemudian perang Badar. Allah yang menentukan itu semua, sehingga nggak masalah kalau Allah komennya dulu sebelum terjadi. Toh nanti akan terjadi ala wifqi kalami, sesuai ilmunya Allah, sesuai kalamnya. Nah Mu'tazilah cara berpikir geblek. Wong terjadi kok wis diomongno. Iku apa-apaanan, angger ngomongno barang hadis ya omongane. Lha iku gobloke Mu'tazilah. Alhamdulillah sing anut yo kok akeh. Nah iku mergo goblok ketemu goblok. Wis goblok maksa wong liya kon goblok. Termasuk Ahmad Ramil dipaksa kon goblok kon darani Quran iku hadis. Kowe ora usah dipaksa, wis goblok dadi. Ora usah dipaksa. Wong wis goblok. Jadi pentingnya tak terang, jadi khas ahli sunnah itu darani kalam Allah iku qadim. Meskipun sing dikomentari kadang barang hadis koyok matine Abu Lahab, Abu Jahal. Iku koyok aku misalnya komen sesuk srengenge wetan mara ngulon, mesti terjadi seperti itu karena nggak ada yang bisa merubah srengenge kecuali Allah. Sing ngendikan Allah. Berarti Allah boleh ngendikan barang apa terjadi ila yaumil qiyamah, oleh ngendikan fi azalil azal zaman azal. Paham ya? Sehingga ahli sunnah berkeyakinan kalam Allah tetap qadim, meskipun madlulnya yang dikomentari itu hadis. Jadi ora ana hubungane. Tapi cara Mu'tazilah ora, wong siji komeni hadis yo kalame melok Hadis. Jadi omongan Zaidun qaimun ya kudu bareng Zaid pas ngadeg. Nek ora pas ngadeg ya ora oleh muni Zaidun qaimun. Jadi cara Mu'tazilah ora oleh ben wong ngomong ngene. Sesuk srengenge kok wetan marang ngulon. Ngenteni sesuk karwane nak ngono lagi ngomong. Ngajak goblok apa ngajak pinter? Enggak, itu omongan ini ngajak goblok apa ngajak pinter? Ngajak goblok dari ini, alhamdulillah ada paham saya. Mulane ngaji yang angel tenan. Ya barang angel ra iso normal. Mulane wong ra iso iku normal ya aja geman ngenyek wong bodoh. Mergo ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Mulane ra oleh ngenyek wong bodoh. Wong bodoh iku wong normal. Ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Ngenyek wong normal iku goblok. Paham ya? Mergo bahasa Indonesia itu kacau. Wong pinter banget ya luar biasa. Wong idiot sing di kelainan sekolahnya jenis sekolahan luar biasa. Lane aku darani Gus Wae alim luar biasa ya susah. Iku mlebu luar biasa sing ndi. Bahasa Indonesia itu gak jelas. Jadi wis ngono. Oh, iku bahasa Indonesia. Ya semua sing bener sing ndi ora. Takok pakar-pakar bahasa Indonesia. Sekolahane wong sing duwe kebutuhan khusus ya jenenge sekolah nopo? Luar biasa. Wong pinter cerdas ya jenenge luar biasa. Jadi mpun rumakno ya. Mun saiki yakin ya sampean ora buka-buka lho Mas. Dene apa wiridan ngenteni surupe apa? Srengenge. Saya harus ngaji, saya harus ngomong awas ya nak salah, khawarij kena salah. Terus ngono ya. Jadi kalamu iku nak cara ahli sunnah iku padha karo ilmu. Karena madlulnya sama. Orang kalau ngomong Zaidun qaimun berarti dia tahu kalau Zaidun qaimun. Kalau Allah mengendikan seperti ini pasti ilmunya seperti itu. Nah, karena Allah itu tidak sekedar ngendikan tapi penentu. Karena orang selain Allah ditentukan oleh Allah sehingga ketika ngendikan pasti titahnya terjadi. Makanya kalamnya Allah adalah kalam bil kholqi, kalam yang menciptakan. Mana nih menciptakan itu? Ketika Allah mengatakan Muhammad gue sebenarnya sak pasukan menang, itu tidak sekedar ngendikan, pasti nanti kejadiannya juga menang. Karena titahnya Allah pasti terjadi. Itu beda dengan titah kita. Karena kita tidak bisa mengendalikan kejadian setelah kita ngomong. Paham ya? Tapi kalau Allah kan tidak mungkin. Semua yang terjadi di alam raya pasti sesuai titahnya Allah. Nah sehingga ketika Allah mentakdirkan nabinya jenenge Muhammad, Allah nurono Quran niku sangka Lauh Mahfud ila sama idunya iku sedurunge ana nabi sekalipun yo wis ana Quran. Wong kalamu iku qadim ning Lauh Mahfud, tapi catetane wis ngene iku. Sehingga nabi rong lahir wis diketahui oleh ahli Taurat, ahli napa Injil. Toh engko yo mesti ngene iku. Toh engko yo wis mesti ngene. Lah Mu'tazilah goblok. Sama ini cerdas tapi goblok. Oleh mikir, nak Quran ngomeni Abu Jahal, mengomentari Abu Jahal, padahal Abu Jahal hadis, berarti Quran melok hadis. Jadi Allah itu ilmunya terlambat terus, cara Abu Jahal, Allah itu kayak cara Mu'tazilah, berarti Allah kayak pengamat. Nah, terjadi komen. Paham? Nah, paham? Wah, ya camah tenan Allah versi. Barang terjadi ra iso komen kan kurang bahan. Nah, karena ini alam raya ini ila fi kitabim mubin. Ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Semua yang terjadi di alam raya ini baik yang menimpa kamu atau menimpa siapa saja, semuanya sudah tertulis di Lauhul Mahfuz dan nanti akan terjadi sesuai tulisan itu. Jadi di sini ditulis, kayak aku misalnya gak seneng rukinas ditulis, bak soben nyai, pas latihan nyai, muridnya cakriting, gendut, terus ditulis. Terus nanti kejadiannya seperti itu, paham ya? Orang kok, bareng wis aku udah murid keriting, terus Allah lagi nulis komentar, oh bawa muridnya rukin keriting, wah ya kayak pengamat pangeran kok ngono itu, mutu loh, orang mutu loh, ya Allah. Mulane ahli sunnah apa Mu'tazilah? Ahli sunnah. Mulane ahli sunnah itu 72 golongan sing mlebu swarga ahli sunnah tok mergo sing waras. Paham ya? Sampeyan ora musuhku. Paham? Paham yakin ya? Paham ya? Mboten kan iki penting, mergo iki tok ulumul Quran, paham nggih? Nah. Wes iki yakin ya. Mun yakin nggih. Mun. Nah, kenapa saya menerangkan ini? Karena saya harus menerangkan tentang ayat yang tertera di kitab Bukhari ini. Nanti ketika ada surga dan ada neraka kan ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Terus فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم. Nanti ketika di surga dan sudah terjadi nanti ketika surga neraka sudah terjadi ada dialek kata penduduk surga, "Hei penduduk neraka, kita-kita sudah menemukan janji Tuhan bahwa orang soleh di surga. Kita sudah di surga. Apa kalian juga menemukan janji Tuhan?" Nyatanya yang kafir jawab نعم, oke ya نعم juga. Janji Allah kan sama orang kafir menyiksa. Dan alhamdulillah aku ya harus disiksa. Paham ya? Jadi orang kafirnya Nabi itu ben jadi siapa? Kan kan kan. Pak Muslim Oke, beda beda aku. Kuwatir ilmuku rugi nerangno dene. Mergo nek liyane ra paham pantes kuwi mesti gue terus khusyuk, Mas. Sing ora pantes ra paham kuwi tok, nek liya-liyane pantes. Jenggot kan khusyuk terus ngaji kok ngarep terus kan ora paham ora pantes. Jadi kan nek liyane ra paham ra apa-apa, bocok-bocok ngono. Paham, Mas, ya? Ya, pokoknya kowe ora paham takok Mustafa. Nak ben ilmu tambah rusak. Ya, Mas, ya. Nanti penduduk surga itu nanya penduduk neraka. Kita-kita ini, ya kita-kita ini kan ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Kita-kita ini sudah menemukan janji Allah itu benar bahwa kita orang baik. Orang baik mana nih mukmin, ora kudu sempurna tenanan, oh, kok terus hati montek. Pokoknya asal mukmin orang baik. Nah, bandingannya wong kafir. Nah, mukmin kowe bandingannya aku lah, aku wis ngawur. Wong kowe ngawur. Ya Mas ya. Kata penduduk surga أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Kita-kita ini sudah menemukan bahwa janji Allah itu benar. Kita orang baik di surga. Wong kafir ditanya, "فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا?" Apa kamu juga menemukan kebenaran janji itu? Jawab aku itu قالوا نعم, iya aku ya padha. Jare Allah nak wong kafir mlebu neraka, aku ya mlebu neraka. Piye ge jajal? Nah, oke itu kejadian nanti di surga dan di neraka. Dan itu sekarang belum terjadi. Tapi sama Nabi dipakai ngendikan ketika. Makanya ini jenenge iktibas. Makanya ini kan menjadi masalah ulumul Quran, disiplin, makanya ngaji ya. Tapi sama Nabi ayat yang sama dipakai iktibas, iktibas itu dipakai tapi nggak sepersis ayat itu, paham ya? Agak-agak digubah, tapi bukan berarti merubah Quran boleh enggak. Iktibas itu satu makalah yang spontan dari Quran, tapi dalam konteks yang berbeda. Terus Nabi pakai ayat yang sama, dialek yang sama, dipakai ngomentari wong kafir sing melok perang Badar ya Abu Jahal CS pas wis do mati didawuhi Nabi, aku dadi nabi wis menemukan kebenaran. Dalam konteks ini tentu kebenaran nak Nabi dan para sahabat memenangkan, mengalahkan orang kafir. Paham ya? Paham ya? Mus, kowe sadar iki coba. Paham? Iya. Ya sing kok takon Mustafa kan. Ya. Terus, hei orang-orang kafir, saya sudah menemukan kebenaran janji Allah bahwa فإن حزب الله هم الغالبون, janji Allah kita ini pasti menang, pasukan Allah pasti menang. Makanya ini saya katakan tadi bahwa kalamullah adalah ilmu Allah. Saya ulang lagi, kalamullah adalah ilmu Allah. Karena Allah pasti tahu bahwa kejadiannya nanti ahlul jannah ngomong sama ahlul nar begitu, ya dingendikan Allah sekarang. Toh nanti pasti terjadi sepersis itu. Berarti kalamullah azali itu tidak masalah meskipun yang dikomentari sesuatu sing hadis. Ora kok pepe sing dikomentari hadis terus kesimpulannya kalame Allah melok hadis. Paham ya? Makanya Mu'tazilah itu goblok tenan, tapi sawangane pinter, perkarane logis. Sawangane itu pikiran من أول الأمر, sawangane. Paham ya? Tapi nek angen-angen goblok. Masalahnya sing anangan mau sithik, akhirnya Mu'tazilah itu mayoritas. Paham ya? Nah, ini paling angel tenggene ulumul Quran. Kalamullah adalah ilmu. Sebab itu karena kalamullah itu ilmu, cara Imam Abdul Hasan sinten, Abu Mansur Al Maturidi. Ta'aluke kalam ilmu sama basar itu siji. Gini ku ilmu syai' ala ma huwa alaih. Jadi eling-eling ta'aluke sifat napa? Kalam, ilmu sama basar itu siji. Podo-podo kesimpulannya ngerti, ya, podo-podo kesimpulannya ngerti. Misalnya aku ngomong.